omah dimii dikon lunga nyambut gawe duwe dijalukne sesuk dimii nek dikon lunga duwe dijalukne ngene iki wong lanang arep lunga ngono lho gak entuk diganduli arep ngopi diganduli arep ning omahe wong tuane yo diganduli yo gak entuk duwe ditekno bendina wong lanang kon nyambut gawe tok rekoso Pak tenan niku iki lho nyapong aku ngewangi awakmu nangis ya nyapong iki ngewangi aku nangis lho aku yo nglakoni dhewe kowe yo padha ya padha wong lanang yo ngene wong wedok-wedok yo ngene menang-menangan dhewe seneng aku yo ngene ndak wong wedok seto aku ki nuturi ki awakku dhewe ta kok iso melok-melok iki aku yo nglakoni kok itu ya nglakoni nglakoni padha nglakoni